Gubuk Asmara. Nek wong urip ngono mesti duwe lho. Mesti duwe. Tradisine Mbak. Iki Mbak niki dhewe tau nglarakne ati nang nggih perawan. Pasti. Nggih ya, Pak. Mak kabeh wong urip ngono. Enggak kula. Sing pacaran apa niku tenanan gak dadi bojone malah ndelok cetek. Sing gak pacaran malah dadi bojone iku wis pakem iku wis. Balekno. Lho, apa njaluke? Gubuk Asmara. Oke, siap. Joget lo ya. Siap. Joget. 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 Tarik. Tarik masukin. Lestari elektronik. Anjing. Dangdut ae. Ayo pada tayo mbak kok. Ini apa baik? Ayo. Hah? Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak golere ning jagat kebak tulisan warna abang tonjo isih jenenge gubuk asmara biyen kae late atung tresno tanpa bantal tanpa krasa bon abote kedaman asmara gubuk kae nyimpen pati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti jagat rino jagatan sajroning ati datan luntur saya marati
Oh ya. Wis. Sama Pripun, Mbak? Terima kasih, alhamdulillah. Ora nawe rapopo, Mbak. Lho, mau soalnya janji ngene kok. Kok tak kayak duit pengen dhewe. Wah. Aku sing joget.